Selendang abang mencloke nanggon sing bujang berarti sindene lanang bujang bujang tongrong wudu takon maning maning wadon sindene lanang pak pak ajeng gele tabluk ajeng gelek menyat maneh bae mboten mireng mendelokane wonten penari mboten wonten pipi rokoke ngagem rokok LA lanang asli mencloki ajeng gelek ajeng gelek tangi langaneng buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Ku coba, coba melempar mandi angge satu lempar manggang ku dapat bang melamar gadis gadis ku lamar janda ku dapat udah janda pin ini ini jandaku ajeng gelek ajeng gelek tangi maneh rukun dario katru patung e opo manuk-manuk iki metu ati bisa pari ojo metu wetek pari metu ati ampone penari sawuk lenet ra anu cilik ya ora kerasa ah ampun
pating kemprucuk, aduh seneng me sedulur tani bebarengan podo nandur pari. Ajeng gelek, ajeng gelek tangi malam neng. Nah, ki mencolok ini nang papah keluban bu, ya. Men mencolok nang gojeng tukang keluban, tukang ngedran, tukang keluban. Ajeng gelek, ajeng gelek tangi mangane. Arep podo riyo kadrung manuke apa manu-manu ucap metro ati papang gedhang aja metro papang gedhang metro ati papang gedhang kamu pira metroke bingung kuatir blesek tengah kaku yakin asli ya ajeng gelek, ajeng gelek menyat mangane rumput doriyo kacru panu eopo mano-mano iyo menglo ati labi ijo ojo menglo labi ijo menglo ati labi ijo cawo meyang guys orang anak labi ijo kapok ajeng gelek, ajeng gelek tangi mangane.